bingung banyune iki lho. Alas, arek prikut lho, prikut ora. Prikut dadi mujur. Ben, arek prikut mujur ya. Asa. Nek prikut mujur. Iya, saya dhuwur kok, Pak. Yo minggir yo. Wes yo, awas angin iku adem. Yo, wes pun. Ayo, jalannya. Pon. Ayo, Pak. Enggak tuh. Wes cukup, pon, pon. Ayo. Ayo mantuk yuk. Mantuk. Ayo rapun, jangan. Pakai kan, jangan rapun.